galeng balang tangan cekot sikil becek al pelang rasah kokian gunem tanpa guna mungsuhe nolo gareng sumbalmu kaya ya ayo sing dadi nyatane pecah silamu nya wedian piye reng mumet dase to endina kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok. Woi, dan ganti Petro. Ganti anane ya. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sikura edan. Iki kanca mundur, mundur, delik, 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 ora sampe ngono ora, delik, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong semal Bandralaya mbangane Kurawa lemuk. Ulame nganoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah sa mboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Blegegek kugek sadulita. Mel mel. Bersasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok krawuhan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putring Jodipati Ndara Gatutkaca. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar tansah pinaringi kang kawidadan ning sami kula prapaku ning Karang Kadempel aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun nala gareng Petruk Bagong kowe ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestaken dawuh Pak Ndara Gatutkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara yo nala gareng tak tumpuk ora liwat pangestuku tampan nono non inggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah ya garing kaya ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Ponokawan Petruk tak tumpu pangestuku tampan nuno nun inggih dipun sekecaken lenggahipun ngeten ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Ponokawan Bagong tak tumpu dipun sekecaken anggenipun lenggah ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga nun inggih sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya, Bagong kula wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren. Teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi Gus monggo kulaturi paring pangandikan ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara Siwa Semar panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatutkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa wigatosipun
nanjihake lawan Siwono Yontoko. Usono sak condro Siwo Semar ora caket lawan Negoro Ngamarto lan ora katon suwan ning Negoro Ngamarto. Apa panjen Siwono Yontoko merengkang kelawan peranatan Projo Ngamarto? Apa panjen Siwo Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwono Yontoko duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwo Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ing kenginebeng ana ing penggaling Siwono Yontoko, mure inggal ndak aturi paring dawuh mengko ingaku ing bakal matur mersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwon Semar Siwo Badranaya. Blegegek kugek sak dulita mel mel. Matur nuwun ngeten. Dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar. Sawetawis wekdal caket kalawan Negoro Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang. Dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den, nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika, kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkoh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengguno Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk? Mboten Ndara, luwe-luwe kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa. Kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengguno Siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awohe Ngamarta sampun panjenengan ngendikaken kaliyan ingkang abdipun Semar.
upama mangke panjenengan kondur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon apa anane sing kula wangsul enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng ndara jiwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kali sampeyan wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatutkaca. Monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga ndak boyong dina iki, bareng sak lakune Gatutkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku munggo ingkang dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka. Mangkene yen den. Niki katone kok mboten ming sampeyan sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar sing kepengin caket karo Semar ning kula kudu prayitna ngati-ati sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggih kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ndara sebab biar katalika nangko semanten manter pangandikanipun iki lurah Nayantaka tinampi Raden Gatutkaca miwah sangya para kawula ing Karang Kadempel ingkang samya midhangetaken sabdane iki lurah Nayantaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane orang memancang seorangnya duduk suka wantil yang kejawi namun wonten satu ngiling wanoro ingkang kusiko seto minggah madani pendaping padukuan dan juga kencingak kang samyo mulat ngerpepeh pindo soto metarangan lampaing sang wanoro tak kira bakul kapuk munggah neng pendopo iki kok ono kedrek putih mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula? Aku ki takon wangsul ana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalen Kyai Semar. Nek ngono apa kowe ki anoman? Mboten lepat kula ing abdi pun anoman, Kyai. Lah dalah. Lah kowe ki kok dinai umur dawa? Inggih, pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh tahun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggi kilurah ugi nak manggiyo kawit dadan slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng Anoman iki lho wah Anoman wis slamet man pangestunipun kilurah nala gareng milujeng bekti kula kunjuk kilurah waduh kaya awet urip kowe inggih untumu ya isih komplit. Iye pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih, Ki Lurah. Karo sapa? Piyambahan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten, Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Iye pangestunipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Kilurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng kilurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Nuli saat anggen kalau ndadosaken jimat.
Wah, makplong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang kula rapi truk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Selamat, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Selamat to, Pak. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki Senopati. Iki satriya ora nyak-nyuk-nyak-nyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten iki lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu iki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Selamat. Pangestunipun kula Rabagung wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon kula Rabagung. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus wae? Kapi mindo. Ha ya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo? Kapi sarobo menika ugi pejah. Munyo sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedoyo mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mingkari kowe. Inggih, mekaten ki Lurah. Ha wis ketoto-toto mati. Lho. Kondur kontoto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Kira ora. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negari Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadahi karkat. Katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjo atur ngesanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sak pengker panjenengan persasat sampun mboten gadahi kekiyatan. Negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuling kengabdian nyagahaken diri pribadi kulo angupaya wonten pundi lenggahipun kilo rasemar sampun dangu anggen kulo kekalangan maloyo ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kiai Semar parantiri mboten dipun saged kulo sumerapi lenggahipun kilo rasemar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kulo nyuwun mriksa dateng Sang Hyang Para Kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lurah Semar. Kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugia kepareng inggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kiai Semar Badranaya. Ah. Ya. Tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya. Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten iki lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinuganan dening Sang Nata ing Pancawati senggono. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng Purnasami Balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Sthina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Iki kok aku ra ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jredul.
lagi wayah Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggono. Penemban winanto ing suka Basuki rawuhipun penemban. Gandak blekuduk suwanu gembel sumarante sumarante. Allah Allah. Iya Semar, slamet tek aku ning Sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nara garing tak tampa, pangestu ku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa, pangestu ku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Bagong. Nun nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ah, penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen to anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Ngestina saka kondang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah diwai. Neng yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang. Sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah, mongko kondang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar iki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Hm? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kok kaya mengene engko dimbroke. Dimbroke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi. Saguh. Menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan. Emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale mung kowe sing nganggo, mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ha.
Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye, menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Yo mangkat yo. Eh kosek, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip rekoso tenan nang kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkul. Eh, apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek plak-plek. Aku nek plak-plek-plak ora kendangan jengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan jengkul. Heeh. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sakala alaning wong iki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodasina, ora nerusake ngene tumindak angkara Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen tokoh wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming dajating batur ming ponakawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai yo bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Nek wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penembahan Durna, menawi Semar dipun mingi-mingi utawi Semar dipun paringi brana picis derajat pangkat, tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengantika Bapak Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng jengantika Bapak ing Sawa Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Yen perlu, garang kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batrana ya. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, arang kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keslametaning kawula sak karang kadempel. Kawula sakarang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Mengko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng.
silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kuwi ora ana perkara karo kowe. Nek me ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusake karang kadempel. Sakaremu nek kowe dikandani ora nggugu sakaremu. Allah becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban? Loh, iki Bagong. Heeh. Loh, ora basa. Tak basanana iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora mung sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omong-omong sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabayone negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuring lelakon samo-samoso katok suwe kentange metu. Oh. Piye tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mongso-mongso. Oh iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samo-samoso. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndiroso ka manungsan ora e, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus Mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ngulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilek kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Orang terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal apalangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya? Mesthi bakal tak katut kedosane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedosane. Loh, nek pancen kowe dadi apalangi durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa kong fake? Fake apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake maksude oh wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon kapan aku ra wani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka sing ngendi, Pak? Mbuh. Bagonge asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok lho, Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong. Lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane dan medeni truk dewa mudun aku ora wedi tadi sampean ora sang gleleng apa rumah samu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang yang ke Bagong wedi karo sampean. Loh nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Ayo nek panjenengan wani karo Begawan Durna nanti papa dewa ngeter kanthi dayan aku manut metu jaba piye metu jaba
tenan yakin mboten jawab. Ora geten. Kok asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jopo golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso ndara langit. Semar Boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disileh batange kok truk cengelmu kowe. Nyileh kok batang ora. Meng sedelo gah. Nek arep sumbar kuwi awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong. Boyo Semar Badrayaya. Oh, lakon mati teleng apa kabeh. Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra jawab-jawab. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to. Kuwi lha gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki caturaken delok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan iki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho. Tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru. Moh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang, aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake wae ra petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang dhewe anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isin-isin kae, bentuke seramu tu. Hah. rasa nangis aku arep bali wae Pak. Aja lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya Pak? Lah rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon genti takon Pak. Man, wonten dawuh. Sini Man. Inggih. Wong ndawuh iki lho ra. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman takutke ndher ngetutke kowe nyabrang segara ndur ndek anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Digya kala togok. Udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petro. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok, sapa sing ngandani? Lurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku iki anake Semar. Semar iki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih, kula kalian iki Lurah Semar menika tresna sangat. Nek Semar loro, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel.
Piye kowe kira-kira wani ra mungsu Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sago. Saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsu Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten apa-apa iki lho, mboten apa-apa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, gue lho orang tak suntik ke, gue yakin neng ke, gue nganti batang gong karo wong tua kok yang ada, gue mengkel ya gue sana jalan keluar kok, rasa Semari kita sumbang, matur nuwun, rasa terus gue orang ngundang aku gong, gue lho silian, nah mumet aku ke iya bahasa sekendramu, makasih nyuwun di palilai pun Semar, kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakil yang Semar Badranaya. Anuman, tak lilani Kurawa Patenono. Menika kados pundi iki lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing rekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki mestaken dawuh. Lho. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene dengokne, Pak. Ora. Ngonoe mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong tope, wis. Ya. Waduh kedangan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki sir luar nukokke. Wis, aja do rame. Wis, Truk. Pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala garing kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis. Ngono wae, mengko nek kira-kira perang iso ya bondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Ngono niki, ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Tata-tata lho, Man. Nggih. Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngolae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Nggih, ngestokaken dawuh. Kira Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekapin ngabdipun Anoman. Weh ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo bapak. Nggih, iki lho ora Bagong. Wah. Sajae pancen wis pentas Meguru Anyar.
Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki, kula orang belani sapa-sapa ning kula belani karang kadempel. Ora sang dadakani pawadan kowe belani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang noto kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby neng kono. Nun, kowe iki standby neng kono. Standby meniko menapa? Maksudku kowe siap neng kono, kene iki wis mempenge. Malah neng kene mangani kacang-kacang dipepe. Iki. Rene, iki ngestaken dawuh iki lurah. Malah dene lar mbelani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong mangle awan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhe mudho aku ning iki. Anoman iki. Ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mau Kartamarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirahe tak cangkinge sirahe. Han? Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki. Menika sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Nggih. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku sing bakal ngrampungi para sata Kurawa, maju sanga kebak dadamu kene margane matimu Anoman. Yeah.
Truk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe petruk kan rong bolong pecah siramu. Bang Cobi. Mati. Galeng barang tangan cekot sikil becik al perang rasa kokian gunem tanpa guna mungsuwe nolo gareng sumbalmu kaya ya ya oh. Ayo sing dadi nyatane pecah silamu nya wedian piye reng mumet dase to Andino kok maju? Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Woi, dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Anoman ngamuk, Pono kawan ngamuk, Petruk yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sik kula edan. Ki kanca mundur, mundur. Mundur, delik. Ora sampe kula ora mundur, delik. Cilaka, Kang. Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong semal Bandaraya mbangane kula lemuk. Ulame nganoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah sa mboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersane anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun ile-ile lho, Man. Wis rasa to ileke. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wae. Pono kawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang ngalon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong Karang Kadempel klebu kowe klebu Gareng klebu Bagong Anoman sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya mboten sah mungsuh Ndara Anoman Petruk lakon ngalahke sampean. Lho iki mung batur gedibal wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursana sira kok menang apa sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ra penak to? Terus dadak kok kaya omongan, tiwas kok kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Iya. Lah mulo nyo nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangan tem mati, sampean kari mateni Gareng kari mateni Bagong. Bagong mangan tem mati, Gareng mangan tem mati, mung kari mateni Anoman. Lho penak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun gawe. Ini jame mepet yo wis. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk-Petruk urip yo men doya ya utang gawe iso. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iya iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iya iya, dikempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku mentok kon ngantem kok. Wis sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajake. Buri, yo. Podho-podho ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petruk, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesun ngapunten, ngapunten baleni. Dodo ya Truk, wah, mak tusuk. Ora apa-apa rame rame nyo pecah muri iya dodo riki muri dodo nyo ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo dodo sirah sira iya iki wis dikeke. Sip sip. Kowe entuk palu semono gedene, Gong. Palu nggo nutuki aspal tak sileh. Men modar. Matek ora. Ambo yo ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir turu kok neng dalan iki lho tangi aja kaya bocah cilik aduh aduh man mumet banget man mumet piye Petruk setan ditokke sirah kula ora diantem-antem bol nyeluk Bagong kok palu gede banget man vertigo kula. Iye vertigo napa-napa kuwale pripun niki ora tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang oh.
ngertane baro iblis lanat. Metro kantong bolong kalau gareng Bagong Anoman ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cunda Manik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo cetukan tegalan Durna Malang. Kowe nanti rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Mulo tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cunda Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna, Tru. Wis ngerti nek kowe sing nantang Durna, ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok metuke Cunda Manik mati tenan. Eh semen. Wis semen. Tru, rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe. Ha ya ora wong e kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneani nione iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki, Tru. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Lah ngopo ngetutke? Padul bapak. Ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa Bali nang ne bapak kok. Ih. Ora dupak raimu modar kowe. Wes ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun bapak timasan Pak. Niki nek sampean ora mlayu iso dibekso Begawan Durna. Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cunda Manik. Tapi ya Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe. Pengestunipun bapak kula nggih Pak Adre Pak. Wedi Adre. Wedi karo Cunda Minak. Apa Gong Cunda Minak? Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore Dasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Dasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa ngonamu? Ya nganggo Cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethoke, Bagong. Ora kepethok, Pak. Dae perapatan ketan aku perapatan ngidul.
wis rasaku ki ana omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek durna tekan kene aku sing ngadepi. Oh, Petruk Bagong aja mlayu mati dewe. Panalingani rolo majaring ratri linenggak janggani roka pisanan haneng perang broto yuto ayo ojo bodon gelik yang kurinya Semar ini sing kira-kira mau nantong ada bukan juru sama sing nantang ada bukan juru sama ngaku barang aku meligo kaya itu udah mana mau dong neng buri Semar pada peti hara aku ayo secangkep ya omboh banget kaya kau ngomong ini sambluk ini wanangan gue kalau kamu dunek kaya tak incim mbak ngangrik itu udah mana udah digawa pelinceng si Rahir muni apa aku mau? Muni apa gong? Muni maktut mana hara ngomba sabar penemban sabar Semar mongso ditak-idak martabat ing Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabat. Mane ditak-idak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning ngonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Astina. Ah, lole, lole kentos waru gembol menyar-menyar duning dungkul wana dadi ala sradati ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matura sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh pangandhanipun Kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngistaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawah sami-sami iki lho, Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang-kapang. Wong ora arti basa iso nengani omongane. Terus mbok ora plak-plak-plak-plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya sak. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki ngislaken dawuh. Iya, Anoman sing hati-hati ya aja kaya bocah cilik lho iki ngislaken dawuh. Iya. Apa aku ya kudu kaya mengkono. Siwa Semar Den
kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan. Kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono. Siwa Semar nggih. Nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca, sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong. Supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Siap. Garing nendi? Reng, apa? Dijak Ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora ya kowe iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Dereke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula derekaken monggo kundur teng Garing Ngamarta. Iya, Nala Garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuh saya wisin pun ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono wonten timbalan persasat kaya ngenteni sileming palawa gabusku mambang ing Sila Kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggah iki Kyai Semar tumuli panjenenganing ingsun nganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ning si senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar banjur menyang endi lenggah iki Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya pengenyanipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujute apa Sekar Tunjung Seta sinuwun? Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wusuh inggone pun Kakang Gumelarana ing Janaluka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta Yayi. Aja wedi kangelat siadindi si ana laku ngupadya menyang didunung ing Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kalawan pun Kakang lamun siadi ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasta dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lan ana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan bareng kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kalawan panjenengan ingsun melang-melang penggaling pun Kakang kuya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka ayo
padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi nunun nistaken dawuh Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun ngawat-awati lakune kadhangku Lesmana monggo diweji kula dherekaken. Yayi, Koko Prabu wonten timbalane ngadhawu. Sampun kelatuk anggen paduka anamung Sungkawa. Krana angrantu dhateng sowanipun ing putraing Pringgodani. Monggo nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan. Tumuli kanthi balana. Menggah purwa madya lan wusananipun. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Lurut diandangu dateng sowanipun anak kula pun tetuka Yayi Prabu kasinggihan mekaten kulub Gatotkaca wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Prabu yen munggo pawartani ngger nggonira ingsun utus sowan marang Karang Kadempel ingkang saperlu mboyong kelawan Kakang Semar Badranaya mugi dados ing kawuningan kula sampun nglampahi sak pejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwana Yantaka lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung yen dados ing kawuningan Wuh Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil rupa ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil rerubo wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Koko Prabu Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka Wuh Prabu ing Ngamarta miyat langen ing kalangguan aklar pandan moncar ong tinonler kekonang surem sorot titan badan kasorlan pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka Yayi ingkang nggadahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sanes kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi Arjuna kula ten maring adawu murid diake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulatara sang Arjuna semana kang pamanungsan. Wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta Yayi wonten timbalan mara diagi budhalo saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta namun orang boyong wujud yang Sekar Tunjung Seta prasto dapat duka Kanjeng Koko Prabu bilang ada kula madhal pasilan nyuwun pamit suruh titing hati-hati duga-duga digawa Janaka
Sumrat Mara Sang Arjuna Sumenyo Kang Kamanungsan Kasrepan Tinggaing Mungsuniran Bodo Kadang Ing Nulu Garing Dalem Ono Kawan Mitru Wonten Dawuhin Bagong Dalem Gus Opo Panjen Kepala Nyoto Yento Wong Atu Amu Ya Bapakmu Paring dawuh lawan anakku Gatotkaca. Bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding sekar tunjung seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula di dawuh kali Bapak Semar nderek Ndara Karkaca menika dados seksi menapa dados aturipun Ndara Karkaca mbok menawi para wepun Den Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake sekar tunjung seta ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gunjang Kanjeng Langit lap-lap. Katon lir kinsanging risang mawe gandrung. Ing kodeng sutaning gale Sang Arjuna. Bawani dereng nate midhanget ing winastan sekar tunjung seta. Nalika semono jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut kawan panguasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana Nanti ya terus Ndara Janaka. Nah mestine sowan dewa. Apa mabur ndadak ning Indomaret. Mbok se apik omongane terus. Aku iki takon tenanan, aku ya wangsulan tenanan. Wis kok aku rasa ndadak mikir sing aneh-aneh. Tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka. Wong awake dhewe dadi seksi. Ha terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbah mongko sapa sing entuk sekar tunjung seta ya kuwi awak dhewe upama Kendhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budhal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki ha yo tunggu ning Darawati wae ya Gang yo yo anggo kertu ora rasah nggo kertu nggo kertu ora nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora Thank you.
Semukeng wangaruna atine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikana saketer Om kene dunga nenggung lir wusing ini panco Bebetoking ayam mono merak manguking pagakan mas tu no musik jam sekarang bau no langgeng kulup wayaulum Lesmono ingkang prapta ana ing ngundaran Dirbawana padha kanthi harjo saprapta kita ten sapinangan ing kawidadan kulum niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya iya Lesmono ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ngarsa ulun wale-wale menapa kulum Estunipun anggen kula suwan ngabiyantara maduka Ewang Adi Pukulun sayekti namung krana bingung ing manahipun ingkang wayahipun Lesmono krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nyuntoko sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan lawan Punanoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta Pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing kayiwangan kepareng sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya Pukulun miyantlangeneng kalangkuan aklar mandan moncar dinon lere kekonang surumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga Kanjeng langit kelap-lamaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan Pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ulun wale-wale menapa Pukulun
dinuto dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kilan ngulari wonten pun diwujudipun Sekar Tunjung Seta. Duh pukulun semban kula. Menawi paduka wuninga kepareng mambab barun ingkang sejati dating wayah pun Janaka pukulun. Mas Tunomo sidam sekaring bawun Lesmono wonten timbalan Arjuna wonten timbalan Sumrupa Yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang kepengin ngayunake wujute titah loro Lesmono lan Arjuna aja nganti ulun senggo banci ndemban silatan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samu barang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir Den Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden Waton bisa mulus. Sekar Tunjung Seta ning arepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket nyonya rebut Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih galaning jagat gayaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang denasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta Parandri mangking diasto dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katro kasar Kodhen mrayitna semurire seko balik ditiyoni gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang
nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka, kembang belah dadi loro. Ewa dening Kenggasta wujuding sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning sekar tunjung seta. Nggih, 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 nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha sekar tunjung seta sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados. Ben tunggalake sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi sekar tunjung seta. Ical wujuding sekar tunjung seta nengge sang Dewi Kanastren. Sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Ngganmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang. Apa usana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula ngnut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndhedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar. Baline Resmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar. Teko dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siyo ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teko malah kaprawasa tiba ning ngarepipun Kakang Koko Prabu mugi andhados ing kawulingan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding sekar tunjung seta nanging dipun rebat dening Raden Janaka. Satemah kula bondo ida kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka. Thank you.
Arto arto saking kudo sang guru kulo yen amoto so sang Sri ono wujuding nalindro iki sapa nun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku nalindring Durawati sang Prabu Sri Bathara Kresna sang Prabu Sri Bathara Kresna yuk pancen keporo nyoto sinuwun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya Prabu Rama Wijaya nelonjong botol tindakmu sumengko nggonmu tindak arep menyang endi nedya mbelani kelawan adiku lanang lho sapa Raden Lesmana ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake Prabu Kresna semingira aja gawe pepalang Janaka bakal tak kendarat lho kosek-kosek Arjuna kuwi ngadanggo Taruna dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati gandeng kowe mbelani karo adimu Lesmana aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka apa sira wani kelawan panjenengan ingsun sing tak wedeni apamu ora minggat ketiban Kyai Wijaya lakon sirna margolayu ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundak Natandrawati midanget pangandikaning Natandrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumprok tanpa daya dipulun sinuwun lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsane Natandrawati duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula tumuntun manjing angganipun Alindring Durawati ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teko paduka sampun nilar dhateng jasad kula namung ewa semanten pukulun keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kaswargan kula Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwak yaning mangsa kala tumapaking gati telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kaswargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Durawati sinuwun Koko Rabu kini menopo paduka malah katingal ngelentung kundur nganti dating ingin ngerai Yayi Lesmana moro coba aku tak takon kelawan si Adi gandeng pun kakang wis bisa nitik kelawan kaswarganing pun kakang ngopo kira-kira si Adi wis pono kelawan kaswarganing Yayi Lesmana kula dereng pikantuk sasmita apa-apa nalika sira Siadi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar tunjung seta ingkang awarni pethak Yayi Kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake sayekti Janaka besok pancen dadi kaswarganing Yayi Lesmana menapa mekaten Koko Prabu wis
lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang Lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang Lan Siadi. Koko Prabu Kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turi sing nata Pancawati apa dene kadangku Yai Resmono monggo ndherekake Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bedhug ora penak ana ing mripat. Yo. Madange jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya megha lan gunung-gunung. Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya mangga wilujeng niring sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun angkula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula. Rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang mranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedurungan nino lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudira janing Kang Rat. Suwo Brasta tekaling ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih. Cekap semanten cerita kula dalu punika.